Mbak, kancane aku nggawe bakso ya. Iki pertama kaline aku nggawe pentol bakso ya, Mbak. Lah untuk adonan aku tumbas ndek bakul, terus aku nggawe dhewe pentole kayak gini. Pengen iki yo nggawe pentol sing bunder-bunder kaya tukang bakso kae lho, Mbak. Tapi ki aku nggak iso. Wis njajal nerokne sing sebelah dicekel ngono kae, tapi ki alah mbuh malah bludut kabeh. Akhirnya delokan pentolku dadine ora kaya pentol bakso tapi kaya cilot kriwil. Wis ndak popo, Mbak, jenenge isih belajar. Iki wis mateng ya, pentole tak entas, tak ademne dhisik ya, Mbak. Delolan bentuke kaya cilot kriwil tenan to, domongnya ya. Iki mau aku ya tumbas mie bihun, Mbak. Pengen iki golek mie bihun sing rupane biru kae, tapi ki habis. Akhirnya aku tumbas sing saeneke karo tumbas tahu siji ae, terus tak potong kotak-kotak kaya ngono ya. Sawise kuwi langsung bihune mau tak soki banyu panas ben rada lunak. Terus iki goreng bumbu kuah ya, Mbak. Ada bawang merah, bawang putih sama batang daun prei digoreng sampai mateng. Terus mari ngono di blender ya, Mbak. Sakwise di blender terus engko ditumis eneh sampai tanek, terus dikasih bumbu garam, kaldu sapi, dikasih kemiri dan ladaku ya, Mbak. Lak bumbune wis mateng, terus langsung ae disokne ndek kuah iki ya, Mbak. Dicampur dadi siji. Terus engko pentole ya sampean masukne juga ben ikut apa tanek. Terus mari ngono dikasih brambang goreng juga. Terus aku tak kasih daun bawang ke mau ya, Mbak. Turane ke mau kambek seledri tak cemplungne dadi siji pisan ae, timbangane tak potong dhewe-dhewe ben ampe simpel. Terus engko lak wis kemlutuk, wis mateng, pentole wis ngembang-ngembang ngene iki berarti iki tandane wis mateng, siap dinikmati ya. Langsung aja, Mbak, di plating. Iki mau aku nggawe sambel juga, terus karo goreng kerupuk pangsit, tapi lali nggak tak video. Iki rasanya bener-bener enak ya, Mbak, boleh dicoba di rumah. Pokoknya menurutku bakso kuwi tambahan sing garai enak ki sausnya, Mbak. Nggak saus bantal koyok sing ning bakul-bakul ngono kae lho. Ojo pakai saus sing apa jenenge sing ning cup ngono kae, mas aku rasane nggak enak. Wes ngono ae ya, Mbak, sampai ketemu besok, bye.